Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos kembali lagi. Motorku baru bos. Wah, motormu yang. Aja muni ngono. Ngene lho iki bos. Lah padha motormu tengah kok. Klebos motor baru bos. Motor apa Scoopy? Sanjay. Motor baru bos. Kok carba mas iki mas? Yes. Motor baru bos Giong. Piye Yan? Motormu piye? Motor baru loh. Yo. Ya alhamdulillah. Bos, motor baru bos. Kedatangan motor baru, Gio. Apa teh yo, ngatati yo. Wes iki bos. Wis, alhamdulillah. Coba. Sanjay motor Scoopy bos. Wis. Baru kedeler. Pastikan lur. Berpun Pak RT. Proses cepet kok, ke Jakarta kok. Ke Jakarta ya? Medion kok edak Medion kene. Medion dianggap kene bajulan ngono lho. Pak, ini enggak ada surat buat ngambil platnya ya? Oh, Mas, berarti besok. Kapan? Ini kan masih ada terima. Oh iya. Ya, ngono lho, jene santai to. Melayak iki sine kene. Gosek. Sik to, piye Yan? Cash to. Ora mungkin utang kok. Cash kok. Alah. Ora mungkin kok. Ya nggo nak ning kene mulih bingung ora nang motor. Wah, kingko langsung sesuk direyen karo pacarmu. Pacarmu piye, Yang? Mas Gio motor baru ya? Iya anjay. Duh Gio. Motor Gio, bos. Iyongane alhamdulillah. Ya senengane putih, Bu. Putih kaosnya putih ya. Pilihannya Gio kok. Lah klo saya ini sabar ngono kuwi. Sabar menunggu. Dong, sing ngongkon kan ya aku ya mbak refleks bertanya toh. Aye. Wes. Kenceng kok sok. Piye, Bang? Dibroki ora ngene iki? Hah? Kalau jadi diterita kan Mas. Ya, alhamdulillah toh. Udah KTP ngono. Iya ada Bu RT, Pak RT. Motor baru bos. Ini sesuk dadi brok ini keren. Besok berapane iki? Langsung pitik to lur. Gantong. Lah kuwi RW. Gang iya. Aku kerasa RT. Gak cewek lebok nang jero kono. Lah kuwi lho Pak RT jerine ada cewek lho. Oke Mas, lah saya padahal Mas. Cocok Yang. Dicek sik Yang. Coba cocok nomor rangkan opo sih? Cocok no. Ya tuh bos. Alhamdulillah Yan. Alhamdulillah. Iya alhamdulillah. Gue ngeterno kowe kontrol. Ana yang nang corban. Wes iki langsung sesuk direyen. Sing
antara biyong ya iso. Sekolah. Nggo sekolah kok. Oh, minggu Nggo gandol pacare kok sok. masuk kerja. Aku sok pacare ngalang-ngalai bidadari kok. Masih golek kerjaan nang kene nak. Cocok pura Yong? Oh, oke, betul. Oke. Kuwi Put. Putri mantap apa? Wah, motor baru iki baru. Baru Lur. Sesuk aja lali ya. Panggang lah, bener Pak RT iki lho. Ndok, ndung-ndung. Panggang iki sing Pak RT to. Sok. Berdarah ki apa nih berdarah ki lho. Sok. Berdarah. Helm, jaket, Jaket, helm lengkap. Piye, Mang? Sesuk panggang. Ndek tenangnya kentuk. Ya apik ta. Motor cewek kok yanyan iki kok sok. Iki piye to kok sok. Lah bener Bu RT iki lho. Ya beda to. Iki nggo ganda cewek sok. Rangkul coy. Langsung dia. Yang pacarku sudah motorku sudah datang. Montore salah yo dadi nek nggo game gak cilik. Lah kok cilik. Pasakan gak itu tadi. Wes putri kok wong putri tas cilik kok wong ya jijit. Apik putih nang yo put. Senengane ki ya putih. Iya, seneng hitam. Ya, Beli putih montore putih. besok aja lali ya. Iya kok. Nyekel ayam. Ayam sekarang kena ayam kadung didole marai. Tak cekel. Gue ganti pitik, sesuk tak tukang pitik. Duitmu. Iya. Oh, we. Iya dipanggang apa ora? Panggang sitos. Pripun calone Pak RT? Gak apa-apa ya, terus terang ngomong nih kontenku. Kas, mau tuku kas. 17. Iki berarti cash apa kredit? Kredit. Gak apa-apa, penting sehat. Lah piye to? Heeh. Utang ora duwe. Ya, sepenting sesuk reca-reca. Sing tuku pitik aku. Dipas nih. Arah kalau nang samping ini mobilnya Bu. Ya. Terus ke bawah. Coba. Ya, aku Yong. Durungokno Yong. Opening sudah on. Maksudnya kayak tinggal karo remote. Nek tinggal karo remote ada tempat sudah muni. Ya, aku Yong. Di tak muni ini berarti ada tempat remote. Di paten sih. Ya, ngono Yong. Terima kasih. Wis jajal ben dingin Pak. Oke. Jajal Yong, coba Yong. Coba Yong. Ya. Antara apik moho. Dan motor itu dandani. Jajal Yong. Ora iki terus yo Mbak Yune sing serak ning kene. Bingung karena pasar. Ya, ora apa-apa. Megano enek pegale dienggo ning luar biasa. Lah kuwi Yan, apa Yan Yan? Kok Yan? Helm Yan. Helm, jaket. Iki bos. Helm iki bos. Helm iki bos. Iki bos iki jenenge Rondo bos. Rondo motor anyar bos. Ai. Oi, kerja sudan bos. Wis iki. Ada plat. Ada plate. Ayo biar lo, ora gelem latihan mlaku kok. Yo urung, ora balik ora. Ya sepenting gak usah bahas kuwi, penting motormu anyar ngono. Oso. Kasihan tetangganya dibahas. Iya dibantu ora apa-apa. Bahas, enggak bantunya.
Dibahas gak apa-apa, sing penting motormu anyar. Anyar. Pitik piye sesuk pitikmu? Oke. Jadi mau kok no. Lah pitik sapa? Ini karekmu lah kok. Lho. Wis ora reca-reca. So nak dicari-cari. Oke. Kowe ya tuh. Nek aja dindemno reca-recane. Kowe tok. Ya dindemno tanggane saithik ku liyane ya buat tanggane makulan juga kayak. Wes lihat lor ya vlog malam hari ini, jangan lupa di support, jangan di like, komen. YouTube Kena Ordo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.